menika ingkang ngersakaken ingkang kagungan dalem. Ha iya. Kelangenanipun panjenengane almarhumah Ibu Parmuji. Ha iya. Dipinangkani sike. Ha iya. Mangga. Yo oke yuk Gambyong mari kangen. Monggo aja. Yo. Balungan yo. Kula nyuwun tepuk tangan kagem Dua Sinden Mbak Nina ugi Puspita Laras para lenggah. Hebat. Halo Mbak Apri. Halo, sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cangi. Pripun kabare Mbak Yu? Pinaringan sehat, walafiat, wilujeng. Syukur. Kita sih semangat. Oh, tasih semangat. Nggih. Dasaripun nuwun sewu. Panjenengan iku ingkang dipun nuwun sewu napa nggih? Niki wau jenengan nak dirandat to. Nggih. Sing pun wah niki wau kula jadi telepon kali Mas Riyanto mawon. Mas Riyanto. Mbak Apri dereng tugi niku pripun? Sing dipadosi kula. Ha jenengan nuwun sewu. Walah dasare ya sinden ayu tur wedok kok ya. Ibarate kembang iki wah jan ibarate nembe mekar-mekare. Mila jenengan dereng rawuh wau nuwun sewu. Waduh bingung. Nganti pawon-pawon Mbak Apri dereng tugi. Sinaos apa nenten sinden-sinden pun nenten bintang tamu ingkang
rawuh sing diantu-antu meng kula nggih. Betul, Oh, luar Mbok biasa. ngono ya ngono ning aja ngono. Lah ngapa Ngono ya ngono ning aja ngono. Anane apri iso pinter iso cantik mergo sinten iku ditintingi. Lah mergo sapa? Ya mergo aku apa mergo kowe dhewe. Telek apa piye? Sing ngendangi lho Maido, aku gambyong kok ora tok Maido. Apa aku ki ora iso joget ngono piye kok dipaido. Tanganku ya luwes, aku ya lencir. Lho, tangannya ya gede wae pinentang. Dijak madolke kok. Pak Sigit bareng Pak Guru ra kandhani kancane. Mimine ya reganono. Mas Rianto iso nyuwanke April lumantar sapa nek ora lumantar hamba. Nek kowe iki ya kudu ditinting. Gagas Mas Rianto, agak masang idep wis tekan kendi ngono ki. Kosek sabar. Delalah jam 10 kurang seprapat aku arep mangkat ataupun metu ngomah. Bapakne Cacah jawil bokong kula. Waduh iki nek iki engko aku ngenyangi bojoku sik, leneng Tibayan, leneng anu Kosek ta Lek? Kembang Rejo telat. Ning nek pamane aku ra ngladeni bojo sik mesti dosa gedhe, dilaknat. Bapakne Cacah jawil kowe. Jawil aku ngersake. Ngersake. Bapakne Cacah. Lah kowe iki bapak ki Lek. Kok bapak ngersake kowe iki piye to? Ngersake kon benake gendeng melorot iki lho. Jenenge wong beksa wong nari ki ya kudu ditintingi ben ngerti. Kaya Mbak Apri iki lho luwes. Ngene iki Yai jenenge Putri. ngrayung. Nyempurit. Lho ngono. Lah kok mah kaya wong kiting tangane iki. Pulap-pulap. Ya bener sing ngendangi ya sarjana senine ya ketok lekliwo-kliwo lirah-liru. Wonge alah bisa karena kalah biasa. Men aku budidaya kek ana kesempatan sik kok le. Nyatane iki lak menika kelangenanipun Suwardi to lah. Iya. Kudu ana Mbak Mimin beksa gambyong mari kangen kudu. Wah. Elek kaya ngapa menika kudu kok sepelek gedhe lirah-liru. Ya sesuk sing tanggapan sesuk nek nu digolekke kanca. Mbak Ruby karo Mbak Mulat engko sesuk bareng gambyong kabeh. Ya ora masalah to santai. Lho mesti ya dreng to. Aku gur nek arep seronok batin ora tekan resek. Waduh. Kok seronok piye to wong gambyong kok seronok. Ayo gambyong kok ayo. Sekeng Patek tenan to dalu, Mbak Jih. Mimin. Ha iki Wilujeng dalu. Sekeng dalu Mbak Limbuk Mak Nggih. Cangi. Menika saged sowan Wonten Tibayan Kembang Rejo. Kembang Kembang Rejo Rejo. Tibayan. Nggih. Suwe banget rarene ya, Nduk. Beh, sampeyan kuwi. Anjir, rumiyin ndak dangu sanget derek Suwargi Pak Tomo Pandoyo. Nggih. Dhisik bintang tamune Bu Purwati karo Nggih. sapa Pak ngono. Bagong Sergi. Heeh, aku kan cek nganggo rok mini cek dangdut to dhisik aku, cek cantik molek kae. Mas Rianto ki ya suwe men ora ngundang ak dhewe ya, Lek. Oh, mbuh. Apa sih ya? MC-nane ya jos. Ah. Tau nom ning Bali campur sari ade pisan kae lho. Apa kapok? Kapusan nggon brosur kan ayu banget. Bareng ngerti asine kok letek. Menika dalam rangka menapa Menika Mas Cangi? sowan dalemipun Pak Desoiran Hadi Utama. Pak Sohiran. Umbul donga 1000 dintenipun kang garwa almarhumah Ibu Parmuji. Derek ndedonga Nggih. mugi-mugi arwahipun Ibu Parmuji. Parmuji tansah manggiya kasuwargan jati. Amin. Sumanding wonten ing Gusti ingkang ngakarya jagat. Amin. Putra wayah saged nerusaken perjuanganipun ya, Nak. Ya, Nggih. Lek. Nah, mereka wong tuane ning kono ya seneng gitu. Ah. Sing iso dikirim saiki mung donga. Wah. Nah, karo amal jariah. Bengi iki ya termasuk ujub syukur tur donga ya, Donga, Lek. heeh. Mergo syukur ki diperang dadi pira? 3. Siji. Lisan, Lisan. alhamdulillah matur nuwun Gusti. Heeh. Tumomo ana sakjroning ati lan diterapkan dalam kehidupan nyata kaya bengi iki. Ya, iki wujude Umbul donga. Donga. Tur ya ikan ya disuguh ta, Jas. Nggih. Lah iki ganjarane hadiahe kanggo Suwargi kono. Oh, anak putuku keluargaku sedekah. Lho, menika ya. Iya, sing kaping pindho Lah ya iki mau lisan, lati. ati lan pakarti. Oh, Lah wis telu iki ngono. mau wis lumati. Iya iya Wis iya. diimplementasikan. Diucapkan melalui lisan, alhamdulillah kuwi ya. Heeh, tumomo jroning ati dilaksanakan kaya kahanan wengi iki. Oh, ngaten Mak Cangi. Wah, nggih. Nggih, sing jenenge anu ya, Mas. Anu, Kok, Mbak. Mas? Kok Mas pripun lho jenenge? Aku ketungko, aku ketentok apa? Tembung sak klimah kok natoni tekan Lah kucing. sampeyan ning kono nek umpama Mbak Apri ki ning kono ki rak ya ora kleru.
kok emas. Ora menghargai lek kudanyan ket bar magrib. Kok Tiwas pasang. apa elek banget aku ki kok ya. Tiwas pasang idep wulu kelek barang. Iya. Laning tenan. Sak menika niku anu nggih, Mbak. Budhe Parmuji menika mboten betake napa-napa, kajawi namung pandungane garwa putra wayah. Oh, ngaten. Ya, mula niku wong napa-napa sing penting niku, sing penting keluargane guyub lan rukun. Guyub rukun. Nggih, langit wau 3 amaliyah anak Adam wau. Ha? Siji, ilmu sing manfaat, Ilmu sing manfaat kaping 2. amal jariah, Nomor 3. dongane putra wayah sing soleh-solehah ki tekan kono. Lho, Nah. nek ndongak itu bar salat didongake, Nggih. neng diparan didongake, ngono kuwi. Neng kono neng alam kubur ya adem, neng kono ku ya entuk swargane Gusti. Kok kowe paham banget wis tau rono ya, Le? Kok wis tau rono. Kan ya iso mirengke para-para pinter, iso sinau. Apa kudu rono? Apa nyeritake Jakarta kudu ngerti Jakarta. Wong saiki wong nalarmu kopongmu neramu. Piye ta? Gobok. Lek nom mripatmu jare kan gobokmu kowe iki. Ayu guraine tok. Mimin kae rayune kok pinter ya lho. Telek. Mimin kae rayu kok ning gemeske ya. Telek. Mimin kae rayune kok gemati karo bojo ya. Lek. Mimin kae rayune kok serawunge karo masyarakat apik ya. Nek Afrika kok ayune tekone bosok ya geleman ya. Lemer ya kae. Didol murah. Lecekan. Ya merucut pinjunge. Nek mimin kae ora patek ayune iso jaga kesucian. Wah. Tak betot kowe engko mah. Wedok dibetot iki piye maksudmu? Lho iki lho sing marake bombong tur ya bangga. Pripun? Para putra tansah napa saged nerasaken perjuanganipun ingkang sampun murut kasih dan jati. Betul. Lho ngene iki Gua ajeng silaturahmi to mboten paru kata silaturahmi, tirakatan lho. Tur dasaripun ngeten, Mbak, pendak-pendak mriki menika Pak Desoiran menapa? Usek-usek utawi masak-masak gadah damel. Menika mesti wayangan kok, Mbak. Oh, nggih. Nguri-uri tur ya ngurip-urip. Ngurip-urip. Padatan bintang tamunipun sinten kok kula katemben sepisan menika dasipun. Walah, mbiyen iki wis sapa wae wis marang sowan. Nggih. Ha iya. Kula nggih mang sesel-seselke nggih nek sowan wonten Kembang Rejo. Oh, siap. Ha iya. Seselke anu golek pakan. Golek Ngarit. Iya. Kalian aktor panglipur Ah nggih. Mbak pilih wonten. Menika anu maca nawala sik. Iya, nggih. Kathah nawala ingkang mlebet. Oh nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kagem Mbak Limbo. Kula nyuwun gendhing pepeling kalian liwung. Oh nggih. Saking kula Pak Minrodo Kembang Rejo. Oh nggih. Minrodo Kembang Rejo. Matur nuwun maringi tindih 100.000 sah. Sah. Saking sinten? Saking Pak Min. Kowe ta, Lek? Pak Min. Pak Minrodo. Pak Minrodo. Tak kira. Pak Min. Lah kowe ya Sukimin tak kira ya. Iki Mbak Kiki. Ayo Mbak Kiki. Iya. Kok Kiki? Iya, diaturke sik. Iki lagon ngersake pepeling. Peling anjing. Ayo dibawani rukun Islam. Iya. Kula mboten sabawa, kula nggih ayu-ayu to Mbak Limbu. Waduh. Ayu-ayu nek kaya sergi almarhumah Bu Parmuji ki ayu. Heeh. Lah nek kowe iki sok nek kapundhut sing arep nyiarke iki almarhum apa almarhumah? Nek putri cethuk almarhumah. Heeh. Ning sok lho. Iya. Nek kakung almarhum. Heeh. Nek Lah kowe apa alkohol lah ya? Ya almarhum kok. kok mendemi. Ya almarhum kok. Oh lanang dadi. Ya kembali ke fitrahnya. Iya. Nek Mbak Mimi ini nggon KTP apa? Napa nih? Jenise Setat anune jenis kelamine. Heeh. Digambar niku. Gambare manuk pleci. Mosok cilik banget pri mbok ya Garuda apa-apa kok gambare manuk pleci. Sing arep pek bojo. Ya mengke tak iso kepak sayapnya ae lho. Iya. Wong kok kon KTP jenis kelamin manuk pleci. Iya. Ya monggo Isi. dibawani Mbak. Mbak Apri sik. Siap. Ha iya. Mimi anu Oh, goblok. Ora ngeningke. Sok cantik, kemewat, kewanen, kemajon. Aku nek ngene bola bali, pinter etok ning aja keminter.
Ayu etok ning aja kemayu. Sugih ya prayogane aja semugih. Apa-apa ki sak madya aja tok mlahakke. Iya men Sukimen. Aku ya ndek Mas kalung 90 gram. Ning sing tak gugur 7 gram. Oh, jaga kanca-kancaku, jaga liyane. Nggih to, jaga keamanan diri. Ya nek aku diterke bojo nek ning ngepi dhewe terus dijambret nggih mboten, Bu. Silang nggih jagae ngono kuwi. Wah iya. Sombongmu. Ih, jane. Apa peling kok. Aku iki sing gol-golke. Sing maalem sunggi. Lah kok sik ayu. Bosok kowe. Kok sik Mbak Apri iki pajune gen lucu aja, Mbak. Gen lucu. Ben lucu pati ketul. Wong ayu kok salah ditutup-tutupi. Nek wong elek dijlomprong-jlomprongke. Wong ora duwe di konyo-konyo. Ayo. Lah sing bener piye? Ora coba sampeyan piye? Bener piye? Ayo. Modar ora kowe men. Ayo. Ayo. Kayak apa sing iki lho Mbak Mulat ya pengen latihan. Padahal dandang gula lho iki. Rukan Islam. Wah cengkoke yo apik ngono Mbak. Sae. Niku cengkok kala menjing muntir nggih niku. Berarti kersake Kak ya. Iya. Naudzubillah bilantul. Naudzubillah min dzalik ya Apa? Allah. Cengkok wong lelaku Kok cengkok lelaku. Dongakno iki panjang umur. Soalnya sebaik-baik umur adalah umur yang panjang sing bermanfaat. Lan seburuk-buruk umur dikek umur panjang ning ra manfaat. Go analisis saka angger-angger. Kleru kowe. Apa? Nek ndongake wong ki aja panjang umur, Terus? cukup umur. Lah ngopo? Lah kok nek panjang umur liyane do ra ono kok kelap-kelip dhewe. Ayo. Engko duduk kuburan dhewe. Lah iya. Menengah. Iki kok galaman. Aku lho Le, diner wis suwe, Mbak Min kosonge njing nopo? Kosonge njing nopo? Kok nyepelekke. Aku ra makan lho, ki ra sida. Kae kaya ora tau butuhke Mbak Mimin jera, Mbak. Butuhke. Ya kanu ngrepoti sampean ta. Kowe iso sugih sama ladu blegedu tuku truk tuku trataka sapa nek ra aku? Nah, Saiki bar wis maju jaya kemewat. Sapa le mbok nek iki? Sing ndang Jaipong. Sapa jenenge? Boim. Umpama aku ya ranjuk anakan, lek umpama ora anake mbok ya nek panen duren dikeki duren. Nah. Tekan duren. Aku orangnya ora riba. Oh, aku ditulung Bude Mimin. Bude Mimin kae wonge ora riba. Nulung aku ikhlas. Mbok nek panen ngekeki beras jimpit apa-apa. Wong Jawa ya ora ngarep-arepne kok banget nalarmu iki lho ora. Ayo. Wong Jawa iki gunakno. Aku ya ranjuk anakan. Lah iya, ya ora masak wong tua ora njeluk apa dimesem guyu. Bude sehat mboten. Bude aja sing nderekke mboten. Ora tekan pikirane ora tekan. Ukurane gur duit. Duit karo duit. Aku ngerti ya kerep ngrepoti Mbak Mimin. Kadang konang kowe. Sing wong sugih tok punjung. Uwe sing sabar. Kene ora rewel ki, Pri. Ayo kok muring-muring apa lagi bulanan Kang Limo. Kang Sukimin. Pas lo larase iki lho, wah goblokmu dan. Malah do kerah. Kang. Rada cerak Rada cerak kupinge rada cerakke. Kang. Ora ndukung ngepelekke. Nek aku ora trimo nek aku. Masa suara apik-apik kok padake kaing-kaing golek. Allah tanpa rupa. Nah. Nyet Allah. Aku ning kene iki, kene iki tamu. Nah. Aku ning kene bintang tamu. Nah. Sok sapa sing percaya marang Allah lan hari akhir, mongko mulyakno tamu. Sok sapa sing percaya marang Allah lan hari akhir, mongko demeno silaturahmi. Nah. Aku tamu diregani. Nah. Kain. Ngepelekke ya iki. Urung pas dipaske sik. Aduh. Ayo Sukimin ae Sukimin. Suara Sukimin ae kok reka-reka. Didedek cengele sik. Kaya ngono kok jare Rukun Islam. Ya apik Sukimin no. Pripun Bapak Ibu? Mbak Mimin sae napa sae? Sae. Sae napa sae? Sae. Sae napa sae? Sae.
Aja ngono Mbak mimpin swantene sae napa sae? Sae napa mboten ngono kok sae apa sae kaya Pak Mudin. Kleru ae. Kleru meneh. Rukun Islam kang 5 niki. Yo apik ya. Wong kula apik guru gak sombong. Iya. Katindakna mring para sasama. Mbak Apri, Elem. wiket mau jenenge nangin iki gelang iki yo asli apa ora kuwi? Niki Jero mak umuk iki. Niku Mas Sepuh. Niki sepuh niki 85 gram. Weh, Nah, iya tenan. Mas Sepuh dadi ndak 10 dina kudu nyepuhke. Mosok ger kesel ning legen. Umumi oh ya kilap-kilap. Wah iya. Apa nis maleh biru. Panjen masemu putih kok berikan ora usah kudu Mas ora dukun. Nek Mas putih kan regane luwih larang. Wah iya. Iya wong kene iki wong gendeng kabeh kok Lek. Iya. Ayo. Ngapa padha baune kok kongkon. Entekno. Iya. Katindakna mring para sasama aja padha ditinggalke. Wis arep apik ki dhisik ya apik kok. Aki jodoh karo Puspita Laras ya, Nak. Sesuk nang Juwiring ya ketemu Puspita Laras meneh ta. Iya. Soal aku wong wedok gentur tapane, gede prihatine kok ya mesti. Berkahe kok ya. Berkahe kok ya. Ayo rasa sok cantik. Nyoro. Aku kudu didhawuhi Pak Dalang kok Oh. kuasamu apa? Mang perintah mriku wong padha dum Ayo kosek nang wong anu kok. dum-dumane padha kok kene kon rekoso. Gur adol ayu piyai Kembang Rejo ayu kabeh. Ayo. Aku saya seneng karo swanten jenengan kok. Mbak Apri kulino sampeyan kuwi lho. Suaramu iso ulem ngono lho, Lek. Ulem, kempel. Ulem lelayu. Apri. Nah, belum balik Apri. Ora, kowe ket mau kok jarak gawe apa wis ra gelem apa piye? Ulem ki kalem ngono suarane. Lah niku kentir mari-mari kok. Rukun 5 puniku sahadate. Kang angka. Mbak Mimin. Siji. Ya. Kok Disegaki to. Iki pepeling udah lolo gandrung. Kok ayo. Kang angka loro salat dene kang telu. Yo masuk Mimin. Ramadan nindakno poso. Nanti Lek. Pek damen. Iya. Papat ya kating 5 ngibata haji. Wah wis kaya dalang ki duwi boim nok. Gandeme padha. Yo apik aku kene gugup kok. Gugup. Gugup piye? Ayo nak tutupen nak Wong Ayu. Ayo. Rukun Islam sempurna. Iya. Mangga yuk dipurwakani saking rukun Islam to mbati pepeling. Iya. Mangga yuk gambange yuk. Medle. Pak De. Iya.
Sekali lagi ya. Allahu Kok peling, Cak? Insyaallah Gusti Allah njabahi. Yen wancine tansah dielingke. Wis wancine padha ditahake. Akan wosku manjen wayahe sambayang. Notopi wajib gawuhe pangeran. Salat dadi cacake agama. Limang waktu kudu tansah dijaga. Kanthi istiqomah langsung tumanina. Duwe sampurna yen berjamaah. Salat saya tingedoke tidak mungkar. Prayogane ditambah salat sunnahe. Aja sembrono iku perintah agama. Elingono nek donyamu sedhela. Sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa. Yen kabare iso munggah swarga. Out. Hor nuwun ya. Sampun. Pepeling. Pepeling tombo ati rukun Islam. Kepiling anggitanipun Ki Haji Anom Surata. Nggih. Rukun Islam anggitanipun Ki Tomo Pandoyo. Nika tilaranipun sawarga Bapak kalian Pak De Sular. Nggih. Matur nuwun. Lah menika disisake Mbak. Nggih. Minangkani panyuwunipun Pak De Sohiran. Nggih. Pun ndak lali. Menika karemanipun menika langgam goleki sing kaya ngapa. Oh, Oh, dados dadi santos. Ayo. Aku seneng kae Mas. Langgam sing goleki sing kaya ngapa. Napa goleki kula, Pak? Sing kaya ngene gemati. Iya. Apa aku tak urip ning Kembang Rejo ae ya, Pri? Biayane rukun-rukun, guyub-guyub. Wah. Ora ana sing segetan aten. Yai kene sing ngemoh di warga kowe. Kaya pelekke. Pelekke. Yo anu tak suwun Mbak Yu, Mbak Sintia. Mbak Sintia Hapsari. Mbak Sintia. Yo diringi pangpung, Cok. Iya, mangga. Yo dipangpungke sik, mangga. Yo, oke, mangga. Yo.
wilujeng dalu Mbak Cynthia. Wilujeng dalu macange Mbak Limbo. Nggih, saged pinanggih malih wonten Nggih. Kembang Reja. Alhamdulillah saged sowan. Sampun kaping pinten Mbak sowan mriki? Kula wonten mriki sampun Kaping pinten? alhamdulillah sampun pisan menika. Lagek pisan nih kok tak kira. Piye kuwi Mbak? Lagi alhamdulillah Nek sampun sampun nih sowan pisan sampun menika. pindho apa ping telu kok sampun pisan menika. Lan nek pisan ki apa? Katemben Oh, sepisan nembe menika. pisan menika. Nggih, ngoten berarti. Ya sapa ngerti sok. Manuto mbangane disantlap kowe. Nggih. Anu kalih Pak D. Katemben sepisan. Masaya parah. Jadi nek aku tahu Pripun? sinau nang kebon pas sinau Pambiwara Kraton Surakarta. Nah. Nggih. Katemben sepisan menika. Sepisan menika. Nek sepindah menika kata pindah itu udah beda. Beda. Tadi Nggih, nembe pisan pisan menika. nggih nek pindah Nggih. pindah neng ndi. Lah, Nah nggih. gitu. Sinaosa kaprahipun nggih nembe sepindah menika nggih wonten. Mungkin namung nek ngendika sing siji nomor siji bener. Nomor loro Pener. pener, syukur bagi endah. Oh, gitu. Siji Bener, loro Loro pener, syukur bagi endah. Lah kowe telu-telu kuwi ra ono blas iki. Ora bener, ora bener. Apa aku leletek menungso pri ora kita sithik ya ono. Saelek-elek menungso mesti ndek keluwihan. Tek sia-sia. Lan saapik-apik menungso ndek kekurangan. Keluyan kuwi gur siji. Apa? Ususe turah ngantek gedawan. Ini kagungan dalam. Apa ya? Wah Mbak Cynthia mah itu apa iya? Tile ana, Mbak. Ya engko tak foto kita kirim kita jati ya, Mbak. Kok iya pengen ngersake kagungane budhe lho. Sinten? Sing pengen ngaji. Hati-hati lho. Kuwi iki nek ira wong ayu mari lho. Amin. Walah. Wah ya iso mari to. Mari. Berarti dadak nganggo pancingan jane iki. Ya Ya. iki agak proses tak terapi. Mbak. Oh, ngaten. Hati-hati Mbak kono ki lanang aja. Kowe ngomong ngono nyamang mudun. Lah ya padha. Hati-hati Mbak kono ki lanang, kowe nyamang mudun. Kowe lho ya ndek anu senajan ngomong sak kutil ya duwe. Nek isih nuwun sewu. Nek cara Mbak Mimin ki nuwun sewu, nek cara Pripun? Kyai Kakung rak wajibe Jumatan, nek cara sampean ya Jumatan. Insyaallah ya Jumatan menawi mboten wonten pambengan. Ya nggo sarung. Ngagem anu kok tapeh. Kok tapeh. Ya ngagem sing penting tertutup, ngagem Oh, celana iya. panjang saged, ngagem sarung saged, ngagem kain menapa saged sing penting tertutup. Dhuwur mboten ngangge Ora mukena, ana aturan kudu sarung nggih mboten. Dhuwur mboten nggih mukena ta? Mboten no peci kok. Nganggone rukuh motif sarung. Anu sebentar ya Mas yang mau foto antri nggih. Alah. Sinoman pengen foto, Mbak nanti foto sabar santai Mbak. Iya, Mas. Pancen wong ayu ki ngelawuhi kok Mas. Daripada jauh-jauh sampai Gembira Loka mending. Lah sinoman Mbak mengke foto nggih sabar nggih kula nglipur warga riyen aku. Oh iya. Lah lah Iya. ana Mbak Apri ana Mbak Cynthia ayu-ayu. Ayu ning jarene mboseni ngono kuwi. Nek Mbak Pilih Mimi sing awet lantek ngono. Pilih sing unik langka lho. Ya mau foto sama Mbak Kakung boleh ya nanti. Lah iki cantik, menarik, mistik. Mistik. Pamundutane Pak Hiran, Ayo. Pak Sohiran. Kersane Yo. apa mau? Dadi Hati-hati. hati. Monggo wong ayu. Dibawani. Lah Mbak Cynthia sing pareng bawa nika diterjemahke bahasa Indonesiane Mbak Mimin. Nah, nek nerjemahke iki nanti rampung nggih, Mbak. Ya iya. Ayo di bahasa Indonesia. Kok terus jual jamil karo Mas Gurit ki rumangsane ki. Sapa? Niki Mbah Imin iki lho. Ngono kok ngakune Terus pinter. Toal kewil kakike. Ya iya. Mangga, mangga. Ya. Ayo artekke. Pegangan hidup orang berumah tangga. Wah. Dan kadang-kadang sinoman, kadang-kadang Gen Z, Gen Alpha, ya mudeng artinya. Aku gen milenial. Ya. Nek Mbak Cynthia ki Milenial. milenial. Heeh. Nek cara adik-adik ki gen alpha. Gen alpha. Lah nek cara kowe ki ya gen. Gen. Gento kowe ki. Gentoi berangasan. Oh nggih Mbak Geng nggih. Malah. Sebelas 12 karena suaranya Mimin nggih kanca-kanca. Artekno. Bukan harta, bukan hanya wajah.
Bener ning nyon sewu terjemahannya kok ya seneng ya mergo rupane sik. Seneng ya mergo kadang-kadang ekonomine sik. Bener ning itu bukan satu-satunya. Oh. Jadi wong omah-omah ki siji pancen mergo rupa, nomor loro mergo bondo, nomor telu mergo akhlak. Rupane iso kurang ning akhlake becik dadi lan ayune. Ayu atine. Oh, wong ratek duwe, anake wong ra duwe ning mergo atine apik, akhlake becik, golek sandang pangan kanthi bener dadi lan berkahe. Lho, siji rupa, siji bondo, terus Rupa, harta, rupa, bondo, terus akhlak, terus mbok menawa garis keturunan. Niki nggo tambahan ya, nggo tambahan ya. pitutur sing larang iki garis keturunan. dirungokke. Maksudnya ngene iki, soalnya apa? Nek wong tuane becik ngekeki rezeki karo anak bojoki kanthi halal, ngono darah sing mengalir ngono ya darah sing resik. Dadi bocah-bocah ya manut, oh wong tuane dhisik becik, dikeki pangan sing halal. So anak putune dadi lan becik dikandhani gampang. Ora angger-angger, ora analisis. Ning nek dikeki barang sing haram, bocah merusal, wangkal, sugih kae ora berkah. Apa dhisik kowe kelebon barang haram ya, Le? Lah ngopo? Lah kok Oh, kok jadi ngilmu. ngelmu lah. Ayo Mbak Cynthia. Ya. Among ati pawi. Hanya hati yang bersih, yang jernih, yang tidak punya tendensi apapun, modalipun wong rumah tangga. Hanya hati yang menjadi ikatannya. Lah ya ini kan hati sing resik. Iya. Lah nek dia niat jahat barang. Ayo Mbak Cynthia. Iya. Luput pisan kena pisan. Ayo translator. Ayo terjemahannya. Syukur kepeane ilang. Luput pisan kena pisan. Kalau gagal sekali Heeh. pasti akan bangkit ngono. Oh, alah, ora situ tadi dosen. Ketul. Uangnya ya kanggunan salah, kanggunan lali, kanggunan inom. Iya. Ayo monggo, Mbak. Yen kembang luwih gampang. Kalau sudah ketemu jalannya dimudahkan dalam kebaikan loh. Iya. Monggo ngayu. Yen angel Tunggal guru aja do ganggu. Enggak. Tan kana tinumbas harta. Monggo. Lajeng Langgamu, Mbak. langgamipun Mbak Monggo Mbak Cynthia Cynthia Hapsari. Hapsari. Ya, ya. Ising kaya ngapa wong nyatane kapan Yo, iramake seger ya, ireng manis. Yuk. Oh. Hey.
Sari. Anjing.